Kalau niate wis ora gelem ya ora bakal dadi kaya ngono mau. Saya bengi saya gayeng nggih. Apa? Saya bengi saya gayeng. Sok kok gayeng? Regeng, gumar regeng. Iki jane omong apa to bocah iki? Aku sesuk malah bujur dhewe iki rasane. Saya bengi saya regem gayeng gumar regem. Heeh, karepe iki ning ati kaya wong Jawa-Jawa. Nek enek mlesete tembung ya lumrah kuwi mergo dudu cah Jawa saka Sulawesi Mas Gayeng. Biasa, wonten ketal-ketul atur menika biasa. Seperti orang kita ketul. Kok tembung kok kitul Itu kayak MC itu loh, aku tadi habis dari mantan kituling basa. ketuling boso. Yun. Ala entene. Alah so adalah. Mas stres Putus asa loh Pak Deto. Aku lo berguru loh. enten cinta kituling basa nyuwun pangapunten jenenganipun Elisa menika sanes lare Jawi asli. Nah, emang dasarnya bahasa Jawa itu susah loh Pak De. Mau orang Jawa asli pun kalau biasa di Jakarta katakanlah Mas Teguh, ya itu bahasa-bahasa yang asing itu yang nggak mudeng, yang kerumu-kerumu halus banget itu yang nggak mudeng sama kayak aku. Contohnya apa kromo halus iki? Ya tadi tuh ketul atur, Cetul. cetuling atur, nggak ada tuh di kosakata kita. Betul. Tapi lama-lama kowe iku lak yo pinter dhewe Yo kumpul. teteh Apa? dewe. So teteh dewe. Teteh ora teteh. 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 Belajar ini step by step gitu Mbak Lisa. Kok setep barang? Maksudnya Setep penyakit. sedikit demi sedikit Oh, loh. bahasa Inggris. Oh, iya. Aku lo nganggo bahasa Inggris, Pak. Oh bisa saya bahasa Kalau Inggris. sampai mangan apa kuwi? Apa? Pangan apa apa? Croissant. Hamburger. Hari ini saya ngomong step by step. Yo step by step ini sedikit demi sedikit. Ya, selangkah demi selangkah. Ya. Nek bahasa Jawa ini apa? Sa? Kui setetek. Boko setetek. Susi dari boket. Teteh sapa? Setetek. Boko setetek. Sui dari boket. Setitik, boko setitik, ora setetek. Lah ya teteh dadi bukit. Ora malah setetek ya. Wes pokoknya derek mangayu bahagia nggih Mas Teguh. Yuwono slamet karsaneng Allah. Tak go aku